Alhamdulillah. Selamat malam Sugeng Dalu, Macange Yulimbo, engkang kula tresnani. Aduh. Jan mati kutu aku wisan ayo. Ndi kutune mbok tak jupuke kene. Aja nggih kukur-kukuran kok malah ora nggih. Bidal ke Ngayogja jam pinten king dalem? Wow, sekitar jam 7 karena ada infonya sekitar jam 6 tadi. Nggih. Pak Yoyo kan masih belum jelas tadi. Iya. Jadi jam 6 Mbak ternyata panjenengan betul bintang tamunya. Waduh, aku wis arep ning mall. Yen neng mall sampean malah kelangan duwe, lek rene malah entuk duwe, Mbak. Lho, ngono kuwi. Loh, kula niku kan sesuai dengan asas koperasi, asas kekeluargaan. Betul. Ya, dadi sing penting ki ya aku seneng karena ya di sini bukan kok saling menyalahkan satu sama lain, tapi iki dinggo-nggo ngrumaketake antarane nggih panjenengan kula Bu Kesi ini adalah kesempatan untuk kita bisa kolaborasi bersama. Jadi Alhamdulillah. kesempatan kudu tetep mangkat Mangkat, ngaten. iya. Mongko kula bingung tenan lho jam 12 Pak Cahyo. Piye, Mangke dalu kula niku napa tumut panjenengan napa mboten nggih kula WA ngaten. Heeh. Oh kula mboten ngejopin jenengan Mbak. Waduh langsung sakit hati langsung seragamku tak guak kabeh rasida wis koperku tak guak aku lunga aku. Heeh. Sekarang nggih ngaten niku Bu, Pak Cahyo niku nek pun wonten sik enggal melih ngaten nggih sik nomor kalih niku dipun lupakan ngaten lho. Biasane ngaten nek nomor 1 ya kudu kelingan mergane sing pisanan ketemu ya kuwi. Terus nek nomor loro ya pas lagi arep ngentukke wae piye carane ngono to nek sik nomor loro. Tapi nek wis entuk sing nomor 3 niku sik nomor loro sik paling mesakake. Lah niku lho sing masalah. Mboten Mbak. Jenengan niku tetep yang baru dan yang terbaru. Ngoten niku. Masa sih? Nggih. Lah jare Silpi. Ora tetep sampean karo Bu Kesi. Wis komplit cara gamelan iki Bu Kesi iki slendro peloke sampean ngono lho. Wis komplit ngono kuwi. Ora arep ngarah liya-liyane. Ya. Sik Mbak, mau to? Akhire bar kuwi lak jenengan ra sida mangkat. Apan mau? Kula kan juga nanjihkan ke Bu Kesi. Bu Kesi, apa saya dijawab sama Pak Cahyo karena saya mencatat itu Januari, tulisannya Pak Cahyo wonten Madiun. Januari yang lalu. Yang lalu. Dadi wis job suwi banget. Dadi ana job mlebu 5. Kuwi tak tolak kabeh. Kula nderek Pak Cahyo. Kono njaluk job. Kula nderek Pak Cahyo ngapunten nggih. Kono njaluk job ngapunten kula nderek Pak Cahyo. Tekan kene Pak Cahyo. Kula nderek jenengan. Ndak modar aku langsung glundong aku. Wah ya ampun rasane kok ditampar aku. Lah ya mulane aku lek wis njaluk ngapura wis minta maaf to, Mbak. Delalah aku mau iki maca WA-ne sampean. Nalika WA aku tak lebokne WA-mu mau. Kuwi iki aku iki pas tangi turu. Dadi antara sadar dan tidak iki kenapa ini Elisa iki kok ngomongne Januari tak kira Januari tahun ngarep aku tadi bingung. Kula niku kan kenilii sik riyen chatnya Pak tolong dicek chat kita waktu Januari. Oh chat saya sama kamu yang dulu-dulu udah saya hapus. Saya aku tabak ngono. Mbak sumpah. Hatiku geloro-loro sih. Mbak yakin ya asline aku ora menghapus chatku karo chatmu. Tenane. Sing menghapus Bu Kesi lho, Mas. Yo. Mboten iki namung Google cekan kemawon. Terus mau to tak telepon mau bar magrib. Terus piye jenengan wae tak telepon mau? Ya itu tadi saya habis ya udah nggak apa-apa. Saya besok karena ke Ponorogo jadi nggak apa-apa aku pijet langsung pijet bar pijet aku arep ning mall ngono to arep healing ngono. Terus kok entuk telepon waduh lagi koperku barang isih ketinggalan. Ya wes aku langsung ambil dan segala macam aku dandan ning dalan ngono ya karo jalan. Nggih, terima kasih lho Mbak. Artinya saya masih diselamatkan oleh Allah. Upamane ya, jenengan tak job enggak bisa saya sudah ikut dalang ini. Otomatis lah bengi iki renek bintang tamune. Itu adalah kesalahan besar di bidang manajemen saya. Karena Tuhan masih cinta terhadap saya, maka malam ini kita masih dipertemukan di sawan. Kula nggih mboten namung Tuhan sik tresno kalian panjenengan kula nggih tresno. Ya harus ngono. Nggih kanggo niki saged sowan mriki wonten sawahan matur sembah nuwun lan luar biasa ini ulang tahun koperasi ingkang kaping 7.
77 kok pitong-pitong piye ora? Nggih. Saiki belajar basa Jawa sing apik, Mbak. Ayo jajal sampean ngucapke selamat, sukses kagem Tani Jaya. Ayo, misal. Kagulon ngaturaken selamat sukses katur. Kaude Tani Jaya Jaya Jaya. Ho ho. Iki ayu-ayu koclok iki. Aku ketularan Dewi Persik. Ayo. Persik. Moga-moga inggih menika di sela-sela ada banyaknya media digital ya untuk kita punya e-commerce dan segala macam iso golek ono pay letter dan segala macam ini untuk petani teman-teman yang ada masyarakat desa isih mempertahankan koperasi unit desa lah kuwi poin plus mergane ngopo nek koperasi kuwi iso nyangkuyung satu sama lain mergane kuwi asase kekeluargaan. Dadi nek misale arep nyambut gawe intilalah modalnya kurang lah kuwi iso diewangi karo koperasi. Nek misale arep golek modal utawa golek alat utawa apa ubo rampil liyane dilalah ra ono duwite iso direwangi koperasi. Neng koperasi kuwi sakjane kan duweke anggota kuwi kabeh. Dadi sing ngewangi ya dari kita oleh kita untuk kita kuwi ya koperasi kuwi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Cerdas tenan lho. Aku mbiyen mantan yo melu koperasi terus sing tak enteni mung siji. Apa? SHU. Iya. Oh, sisa hasil usaha. Heeh, padha aku ya ngono. Nggih, luar biasa untuk yang masih mempertahankan. Pokoknya dinggo membangkitkan perekonomian masyarakat desa secara bersama-sama nganggo koperasi. Nggih, sip, luar biasa. Alon-alon ya Mbak karo nembang. Nggih. Menika wonten awala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Ing wekdal dalu niki kula nyuwun gending pepiling kalian podang kuning. Gending menika kula aturaken dumateng para pamirsa ing wekdal dalu niki. Semoga Pak Cahyo Kuntadi dipun paringi sehat, banyak rejeki, krumadang karajaya selamanya. Amin. Dari Pak Harsono saking Dukuh Benguk. Nggih Pak, leres. Dukuh Benguk, Desa Labean. Cabean toh? Kula wau muni pripun? Labean. Labean niku salah, sing bener cabean. Cabean komunitas nggih. Persatuan Penyandang Cacat. Wah, nggih. Pak Arsono, wassalam. Nggih. Siap, matur nuwun. Nggih. Udang kuning ya, Pak? Siap. Udang kuning. Nggih, coba kaya apa? Karo kita mbok kangen. Nggih, enggak. Mbak Elisa Orcarus Alaso yang insya Allah tidak lama lagi beliau akan menghabiskan masa lajangnya menikah dengan pria yang dicintai. Amin. Pengestune Pak. Sapa tuh? Pun duwe niku calon Pak. Nggih. Ngaten niki lek butuh hiburan mawon nggih, gojek mawon nggih. Nan. Nadyan wujud temong peksi nano Ampun kesupen Mbak, calonnya tanggal 30 Desember awake dhewe duet neh. 30 Desember. Wes fix positif apa ora? Pun DP kok ya positif. Ora sido iki abot lho, kuwi mayang lho, ora mung bintang tamu lho, engko ora Mbak ra sido. Sido lek kuwi asli sido. Heeh, tenang. Ayo. Nggih. Lek isi podang jenang
Dilanjutkan lagu Podang Kuning. Ini adalah doa terbaik untuk KUD Tani Jaya. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga KUD Tani Jaya bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Hariwur. Mbak Elisa, yo Podang Kuning dados. Esok awan ning omah wis ora
biasa. Mbak tanggapan rodok geragapan ning tetep semangat luar biasa jenengan. Tetep on terus. Tegese jenengan iki piyai profesional ya ngono kuwi. Profesional. Profesional. Ya itu, ya sak iso-isone. Yang penting itu tuh kita bisa membuat energi positif. Dadi iso nularke ning masyarakat. Wong ya masyarakat iki direwangi teko royo-royo adoh kono doh kene direwangi tumplek-blek sak ogewu. Sik. Sampean kleru. Tumplek-blek. Iya, maksudnya sak katahe diang menika tumplek-blek kata sanget nggih. Lah niku kan mereka di sini untuk melihat nonton ya nonton tuntunan sak tontonane. Dadi ya sebaik mungkin apa sing dikarepke iso diberikan kan ngono. Luar biasa elok tenan. Jenengan enten pamundhut mboten biasane enten request. Oh, nderek sempet buka HP mengkeh nggih. Oke, siap. Lah ngoten niki jenengan ben dikancani karo Mbak Winong Nawangsih kalian Mbak Lintang Pambayun niki. Mbak Lintang nggih. Lah solen delok. Wis wangun lho LL ya. Ayo, biyen nembung umi ditolak. Winong tolak. Ayo. Lintang tolak. Sing genah gelem tutik sok. Iki jamu kowe. Stok, gampang oleh-olehane. Ya berdiri nduk cah loro. Ayo, Winang. Saiki ben awake dhewe ya ben iso diarani dalang gaul ya to. Ngaturke lagu-lagu ala sekarang. Gitir Sumilir. Wah, iki apik lah iki kenah ya. Coba kaya apa Winong Nawangsih, sehat semangat ya, Nduk. Semangat, Pak. Semangat sekali. Mas yang bladek kuwi kudu di bladek. Kudu diatur biar carane iso turu ya nek awan nek mbengi soalé melek. Iya, melek, Mbak. Melek. Wih, maksudnya gitu Winong. Lintang juga. Ya, siap. Tadi malam ikut Pak Cahyo juga. Tadi malam bobo. Oh, bobo. Ya berarti kowe saiki sing brekas waras kowe ya. Nggih. Iki kan rodo ngantuk setetek ya. Iya, setitik. Teteke sapa? Winong malah dibenakne ora. Maksudnya tuh sedikit itu loh. Kalau kamu kan berarti on sekarang. Ya, gimana? Insyaallah. Kesannya nek nonton penonton ngene iki menambah energi kan? Bikin semangat. Apa meneh ditunggu karo Mas Larso. Jangan gitu. Dadi ngene, Nduk Lintang, Mbak Elisa karo Mbak Winong. Malam hari ini orang berduyun-duyun ini untuk bahagia, gitu. Mula awake dhewe kudu iso menghibur sing nganti sak becik-becike supaya sing mirsani kabeh iki bahagia. Yen bahagia pikirane dadi padang, atine dadi seneng, otomatis esuk nyambut gawe saya sregep. Yen sregep nyambut gawe akhire rezekine melimpah ruah. Lho kuwi. Berawal saka bahagia. Oke. Kita memberikan sebuah lagu Gitir Sumilir. Nggih, coba diaturake. Yo. Mangga Cak, Madangkara Grup. Yo, Gitir Sumilir. Dados. Hey, oh, hey. Ada Winong Cerna. Ada Lisa. Ada Raka.
Luar biasa. Terima kasih, terima kasih. Nggih, saged pinarak riyin. Ngeten, Bu Kesi. Nah. Kula kalih panjenengan niku wiwit kuncung nganti gelung niku tansah dipun tresnani kalian piyayi ing Laladan Madiun, mbuh kabupaten apa dene kota Madiun. Nggih. Niki wau kula orek-orek dandang gula Madiun. Nggih. Rong pada sing sakpada cobi jenengan pun kula kirim spontan teng WA. Nggih, niki wau nggih. Dandang gulanipun. Nggih. Katur dumateng sedaya para warga masyarakat, dulur-dulur ing Kabupaten Madiun umumipun, ing sawan mriki khususipun lan teristimewa untuk keluarga besar KUD Tani Jaya. Ya, Nggih. Bu. Saka dlapo ngalor kebon sari banjur geger bablas neng dagangan gemarang etane iki wilayah-wilayah yang ada di Kabupaten Madiun. Menawi enten sing kelentu jenengan lersaken bapak-bapak ibu-ibu. Nah, terus sawan jiwan wungu balerejo lan wana asri pilang kenceng mejayan caruban lon alon yen mangetan neng saradan kecamatan wis kondang alase jati Madiun kampung niku yen bab wilayah sakniki gentos kula magepokan kalian makanan utawa kuliner khas di Madiun. Dandang gula ya. Yen kuliner Madiun wis komplit ora larang rasane nyus tenan burder cokro yen rotine tahu tepolan telur sego pecel wis nomor siji ayam panggang jan nikmat brem kasema diyon yen soto jalan kutilang sego jotos ralali rujake petis yen gudhe dada empal leres Pak nggih nggih sinom parijata Bu Kesi ya nggih kanggo utawa katur kagem para pinisepuh ing tasih kepareng pinarak oh iya nggih ya diaturake Bu Kesi rahayu sing klasik nggih ya Bu
Mbah nuwun ya, Mak. Janjane arep tak pungkasi nggen limbukan mengko bacutne gara-gara lan delalah. Iki ana dawuh saka para pepunden panitia lamun to Bapak Paryono badhe kepareng minggah ning pepanggungan. Oh iya, yen pancen ngono diaturi. Monggo ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Paryono mriki sesarengan kalian Mbak Elisa mriki, monggo. Ya Cak, dikurmati dayoe teka Pak Paryono tindak wonten panggung. Monggo. Enggal bapakku kelah mokoso balen dadah kawe isih lakake golek salin kok dodol ipik Pak Maryono nggih. Nggih. Oh, nggih ngapunten kelentu kula. Kula kok repot arep madhep ning ndi iki? Oh, madhep ngajeng mawon. Iki kok anu wonten. Boten dados menapa. Nggih, ingkang baku wonten ketingal wonten kamera Pak Maryono nggih. Anu penyanyi kula nyuwun setunggal lagu mawon. Nggih. Oh, Sinom Parijata sing slendrum nika. Nggih, lha niki wau nembe kemawon. Lah niki tapi anune piyambak kok. Napa? Oh, cakepanipun damel. Oh, ngaten. Oh, siap. Nek ngoten nggih. Tema isinipun tentang menapa menika Pak Maryono? Oh, babagan menika ndongaaken Mas Hariwur kesanipun dados bupati. Oh, amin. Nggih. Monggo Pak Mar. Nggih. Satri Hariwur yanto sing kakung saniman sing putri dadya punggawane negeri alon-alon ya Mbak Elisa. Injih, boten dados menapa pelen-pelen saja. Wong nek wis tuwek nggih ngeten iki kudu bolak-balik mandeg. Ah nggih. Niki ketua paguyuban KUD se-kabupaten. Oh, nggih. Dadi setiap hari koperasi wayangan napa mboten gumantung Pak Maryono niki. Nggih. Nggih alhamdulillah mengke insyaallah nggih setiap tahun. Setiap tahun nggih, Pak. Nggih jenengan tetep takjak. Oh, nggih, matur sentan nuwun. Langsung mawon Pak, mboten salipat kula Pak. Nggih. Boten napa-napa bencang lewat Bekasi mawon. Terbek gregetinu lahir batin wos nyawi orang asing
Arya caket Gusti Dibaleni sik, ayo bareng yo. Siji, loro, telu. Juga. Nuwun sewu bocange, kula nyuwune ngaten. Pripun? Mbak Elisa kula kan baleni niki. Mas Hari calon bupati. Pandungane kudu dadi iku Kang KSD. Ayo. Sapa ora tak sangoni ngene. Ayo. Mas Hari calon bupati. Tungane ya kudu dadi iku Kang KSD. Tangan. Salah. Cul. Matur sembah nuwun tukang bobok tukang biles waris. Sampeyan karo Pak Mar manut karo aku kudune manut to, Mbak. Bu Kasih. Ayo. Lajeng kula nyuwun gak napa warang Waranggono nipun. Oh siap, napa Pak? Kula abeni nggih. 1 2 3 ngoten nggih. Pak Hari pun apal mboten? Nggih. 1 2 3. Hari calon bupati pandungane ya kudu dadi iku Kang KSD. Iya. Kompak banget iki. Kompak banget, Pak. Niki mboten wonten sing klesu, Pak. Pokoke anggere hubungane karo saweran semua hangat mesti ora. Ayo. Oh, yoga nggih saged lho, Pak. Lho. Tambah. Yoga ning kok sore. Sore mulai. Ayo ngono. Ngene sithik-sithik aja ngelem karo Pak Hari tok. Ngelem karo dalange barang. Pak Cahyo kaya Cenaka. Wani apa ora, Pak Cahyo? Mboten wani, mboten duwe dhuwit kula, Pak. Nggih. Nggih. Hamba
kagem Pak Mar luar biasa. Nggih, sampun berkahi swanten tur nggih berkahi napa-napa. Matur suwun nggih Pak, pun kapok nggih Pak. Benjang taun ngajeng malih nggih Pak.